Selamat sore. Hari ini sen pengen tau nek ringet. Ndang podo merapat. Iki. Iki mboke. Oke. Semangat lho mbok, aja sampe kendu. Nah, pengen marung nang gone mboke iki ya enak iki. Daerah Brebek. Iki mboke, iki anake. Ya, nak sampe marung monggo. Surung. Ada ora Mas, Bro? Ha. Iki piro? Stokas, ya. Iki Pak Diaji. Iki kabeh latihan, latihan apa, Pak Di? Bahu, bahu ini biar bunder. Nak bujumu bersandar ben penak ngono ya. Agak aneh-aneh kok, santai. Pak Diaji, semangat. Kicah nom-nome. Mas Ari. Kok bengi kuduk neh. Iki si Brewo Mas Caesar. Ya Allah. Mas Caesar lah meringis-meringis cai. Iki ya kancane Mas Caesar iki Brewo iki. Nah, Mas semangat sesuk ngamen. Iya. Siap, pokoknya tak enten. Gak apa-apa, sesuk aku melok. Ngamen iki karo Pak Budi. Pak De Budi musuh sepereng Pak De Bledek, Kong Bledek kakek Dewi Dewi. Wis keringetan kabeh iki. Ko semangat tuh piye? Los. Nah, Ko Panda. Semangat eh. Gih mas eh. Langsung eh latihan sih. Kau eh. Nah. Ki band-band rock. Ki mas eh rocker. Sesok gaya anu mbak aku ki. Kolaborasi anu ngeband. Ki mas eh. Ngeband rocker. Nah. Sesok gih lampu merah. Rock suwe iki lho, sedhi suwir-suwir. Iki masih band rock iki. Sesuk ngeband bareng mbek aku. Neng lampu merah. Ya lampu merah anu lho. Iki Pak Di Benu, Pak Di Benu. Jek semangat to. Alhamdulillah. Iki karo budine. Nah, Budi, semangat Budi. Ya bener to budine to. Ayo, Bro, kita ngadeg, Bro. Oke, semangat bro, sampai dulu bro.